Piagas Video A Big Channel. Yeah.
Thank you.
nyuwun para pamirsa kagung seruti. Padengaran Senepik Banyuwasan. Satria Ngudi Laras. Pimpinanipun Bapak Marto Jagim. Saking desa Karang Parung Kidul, Dumul Bojong, Kecamatan Purwojati, Kabupaten Banyumas. Hingga saat menikah pada atur pagelaran wonten talemipun Bapak Carmoto Desa Tinggalwangi Kecamatan Jatinggalwangi Kabupaten Banyumas bagi kawiwitan. Nuwun para panyarso kagung sumuti kawula turi sugeng amisani pendekang tondo kumitir kumelah mengkorong pangurakan gumuruh suarane tono wajyo kang kelilir sedoyo wiyati kadya sewa legiti sewa waktu dene semut kados semut yang medal saking sajroning watu awur bungsur gegenting tanpa pedhetik mlebeti wadu wonten sakadyan malagan Patim beker, patim belung, sedaya mami tangkuk, gemerikun kaya kaya, rawe-rawe atas malan-malan putung. Si, Suda, Menatin, Video Any.